Satriya para pirawan, ibu bapa tuwin para kadang siswa ingkang minantu ing karayan, tata cara pedadaran badhe kawiwitan kanthi manjingipun para dwija lan pamong permadani. Panjenengan sedaya kula dherekaken jumeneng sawetawis. Manjingipun para dwija saha pamong permadani kapiwada umeling lancaran kebo biru. Panjenengan sedaya kula dherekaken lenggah malih saha matur nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nugroho biasa belasan Gusti kawula sami asih. Mugi tansah jiwa kasanira wonten ing jiwangga panjenengan sedaya kula waradin saged dumadi. Para sepuh, pilih sepuh ingkang kula ing pangaos saha nedha ingkang para dwija permadani ingkang kinurmatan. Dewan Pengurus Daerah Permadani Kota Semarang ingkang miniku ing penghormatan. Pamong Permadani Semarang Barat, Tugu Daerah Alian utawi Ratu Alian ingkang bagya mulya. Ibu bapak saha para siswa paniatan penata cara tuwin pamanto sabda permadani daerah Kota Semarang berdoa satus kangilikun utawi berdoa 3 dosa bangsa permadani peraturan yang
Mangga rumiyin semoga panjenengan sedaya kula tansah mujahaken puja pujastuti dumateng Gusti ingkang ngabubeng dumadi ingkang sampun ngababar ing kanugrahan awujud kawilujengan kasarasan katentreman miwah kabagyan dumateng panjenengan sedaya kula satemah saged manunggal kanthi kebak ing karaharjan ing dalem punika ari Selasa kliwon malam Rabu Legi katiti Surya kaping 11 bulan Agustus warsa kalih 6 kaparna kula kalih jejer minangka pambiwara ngaturaken menggah urut reronjing tata cara pendadaran paragan pamiyatan panapada tuwin pamedhan sabda bergantos 200 kalihipun permadani DPD Kota Semarang utawi bergantos 3 tansah ingkang keadanan dening pamong permadani Pangkarualian Semarang Barat Tugu Dalasan kalian Tata cara lapisan kulit pambuka kanthi mangan sukara manunggu puja. Kaping kalih kumandhangaken lancaran permadani kuncara. Pembagi harjo nulujuk tuwin kawasan tata tertib pendadaran dening pamong permadani Pangkarualian minangka tata cara kaping 3. Laksinaning pendadaran paragan minangka tata cara salajengipun. Ewang dene tata cara pungkasan nungging piara lan panutup. Satya para sutresna budaya mekaten tantamaning tata cara pendadaran paragan pamiyatan panapada tuwin pamedhan sabda permadani daerah Kota Semarang bergantos 900 kalihipun utawi bergantos 3 tansah Pangkarualian ing dalu punika kula sakatan minangka pambiwara nyuwun tambahin pangestu murid saged praktikaken tata cara satemah dalanan saking paugeran sinambi ratu tata cara salajengipun para tamu kula dherekaken lenggah kanthi mardikaning penggalih nuwun. Ibu bapak saudara dan sutresna budaya purwakadi laksinaning tata cara pendadaran paragan ing dalu punika sumangga panjenengan sedaya kula dherekaken mangan sukara manunggu puja wonten ngersanipun Gusti ingkang Maha Kawasa amrih laksinaning pendadaran paragan saged lumampah kanthi berkah rancak gangsal kalis ing rubedo mangan sukara manut pandan pandu gegebekan saha kapitadosan soang-soang kawiwitan mangan sukara purna Kumandhaning lancaran permadani kucara para tamu kula dherekaken jumeneng
kerja wilujeng kuing waosan tata tertib pedadaran dening Pamong Permadani Pangratualian. Katur Bapak Udina Eko Atmaja kula dherekaken. Sumangga. Nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya wa din sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain amma ba'd. Saya rahmat lantan termahayu hingga rezeki paparingipun Gusti Kang Walas lan Wasi. Mugi tansah kajiwa lan kasarya wonten siwang panjenengan sedaya lan kula waratin sagung dumadi raharja niskala. Wonten sanipun para bodhe parsapa ingkang kinabekten saha pundi-pundi ingkang satu kinurmatan pangarsa Permadani daerah Kota Semarang ingkang tuhu kula hormati para dwija pendadar Permadani daerah Kota Semarang utawi pawiyatan panata cara Bandar Sabda berbeda 3 dosa gangsal Permadani cabang Semarang Barat Tudalan Lian. Ibu Bapak Dalasan para Padang Pamong Permadani Kota Semarang cabang Semarang Barat Tudalan Lian ingkang sinambetan mana saha hormati boten kata lumpen boten sanipun Ibu Bapak Dalasan Perpadang Siswa pawiyatan panata cara Bandar Sabda Permadani Kota Semarang cabang Semarang Barat Tudalan Lian berbeda kaping 3 dosa gangsal ingkang kula hormati. Merupakan atur keparang kula matur minangka swing Permadani cabang Semarang Barat Tudalan Lian. Apa sedherengipun sumangga panjenengan sedaya tansah mugiaken ros puji syukur wonten ngarsa dalem Gusti Allah Subhanahu wa taala ing sampun kepareng-pareng paring pinten-pinten kenikmatan kegiatan kasarasan sarta kalodhangan satmawon dening mrika lengan menika panjenengan sedaya saged kempal manunggal wonten ing gedung apresiasi seni lan budaya Museum Provinsi Jawa Tengah Purwokerto kanthi wilujeng kalih sing beda boten wonten pambang setunggal menapa amin Allahumma amin. Iki sepisan kula ngaturaken wilujeng rawuh wonten ing ngarsa sami. Ing kaping kalih para pamong Permadani cabang Semarang Barat Tudalan Lian ngaturaken pambakarja wilujeng wonten ing ngarsa panjenengan bikinipun para dwija pendadar sumrambah para siswa pawiyatan panata cara Pinwata Sabda ing tanggal menika. Sawadarakan pimpin punika tanpa pipindhan dening dalem menika panjenengan sesampun keparang angestreni wonten ing tata cara pandadaran wajib lan pinilih ing titi kalenggan menika. Hamba pilih anggenipun nampi para kadang pamong bab papan palenggan samtenipun ingkang boten meraneh dhateng kalih panjenengan oleh dipun tuahaken pinsebaken wonten ing Permadani cabang Ramadan nyuwun diagungi pangaksana. Ini sajengipun kula badhe atur para dumateng Bapak Dwija dan Ibu pendadar pilih siswa ing badhe nderek pendadaran ing titi kalengga wonten cacah 3 dosa sekawan siswa. Dene sajengipun kanthi andhap asar kemanah mugi wonten kagem Bapak dalah Ibu Dwija pendadaran paring pangiji dumateng para siswa ing samangke. Dene sajengipun keparang kula badhe masaken lenggah tata tertib lan ugi ayanipun para dwija pendadaran ing dalu puniki.
saderengipun pendadaran kawitan badhe kula aturaken Bapak lan Ibu Dwijo Pendadar ingkang badhe paring pamiji dhumateng para siswa. Ini sepisan Bapak Basuki Gunarto Sarjana Pendidikan minangka Panyitratama Permadani Pusat ing sawetara badhe paring pamiji babagan basa tuwin sastra ing pangrupa. Kaping kalih Bapak Dr. Bambang Sulanjari SSMA Ketua Departemen Seni dan Budaya Permadani Pusat ing samangke badhe paring pamiji babagan regeping wicara ing pangrupa. Kaping 3 Bapak Antoni Suparyanto Ketua Departemen Organisasi Permadani Pusat ing samangke badhe paring pamiji menggah wosing sedya ing pangrupa. Apa sekawan Bapak Raden Hukum Dr. Nesuko Prayanadipuro Departemen Pendidikan Permadani Pusat dari Ketua Departemen Pendidikan Permadani Pusat ing samangke badhe paring pamiji babagan busana lan sunggasita ing pangrupa. Apa gangsal Ibu Yuni Ekowati MPD Dwijo Ngendi Busana Putri Permadani Daerah Kota Semarang ing samangke badhe paring pamiji babagan wirama lan sunggasita ing medal sabda. Apa nenem Bapak Susi Wihadinoto Sarjana Seni Magister Pendidikan Departemen Seni lan Budaya Permadani Pusat ing samangke badhe paring pamiji babagan basa lan sastra ing medal sabda. Ing pungkasan Bapak Hadi Kusmanto Panyitra Permadani Daerah Kota Semarang lan Dwijo Pangdah Sabda ing Permadani Kota Semarang ing samangke badhe paring pamiji babagan wosing sedya lan urutan sesorah ing medal sabda. Pradan menggah Bapak lan Ibu Dwijo ing badhe paring pandadar ing dalu samangke. Wonten kagem para kadang siswa tata tertib ing sepisan prayogi paring tapasmo ing pranteran rawuh utawi absen sampun nggih. Ing mangka kalih para siswa kanthi mangka pendadaran urut setunggal ngantos 17 mapan wonten ing lantai kalih. Kanthi ariyakan pamedhar sabda lan saderengipun kagem foto langkung ruwet kagem KTH lan Pakti Soro. Pundi siswa angka pendadaran urut 18 ngantos 3 dasa sekawan mapan wonten ing gedung apresiasi nirakaken ing pangrupa lan saderengipun ugi samangke foto lan salajengipun langsung wonten ing papan sakawin. Salajengipun saderengipun nindakaken ayahan para siswa kasebat angka pendadaran asma tuwin ayam paragan kanthi boten urut utawi ngacak. Gangsal ngaturaken kanthi pendadaran dhumateng pamong piniji saderengipun maraga. Wonten boten paring sasmita gending dhumateng panata gending. Sagam-gamipun marga kawan menit. Angka 8 sakurane sedaya ayahan para siswa lenggah malih ing papan sakawin. Prayogi boten kondur langkung rumiyin. Mekaten Ibu Bapak Dalasan para Dwijo Pendadar ingkang katuraken ing dalu menika ing salajengipun sepisan malih mugi wonten kanipun panjenengan keparing pamiji dhumateng para siswa.
Mekaten saya kuaturaken wonten kirang-kirang pamungkas. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun matur nuwun. Sabyo para siswa ingkang sinuba ing pagumatan. Miwah keluarga ageng permadani ingkang minemu ing Suko Basuki. Reronjining tata cara salajengipun nuwun inggih. Laksinati pendadaran paragan, pawiyatan penata cara tupin pangantul sabda, bergodo satos kalilipun, utawi 3 dosa gangsal Pangratu Alian. Katur dumateng para siswa lan para dwija kula dherekaken tumuju papan ingkang sampun cinawis miturut pepatah ingkang sampun kawedhar dening pamong Permadani Ratu Alian kala wau sumangga.